Sugeng dalu jeng Mimi. Kula ningali wonten pamflet wonten thumbnail menika dalane sing nom bagus banget. Ngerti kasunyatane kok benten kan ya thumbnail. Kuasamu ki mangkat tak risiki setengah sepuluh tekan kene engko dalange bagus nom sapa ngerti kok ketemu jodohku. Masa kula bareng ngerti asine kok beda ya. Kamera fitre kebanteren. Media sosial kira oke ngapusi nih. Niku nek gor foto ketok. Sing salah jane mboten kenyataane. Lah pripun? Nembe niki wau to. Dijenengi Hadi Wijaya. Hadi Wijaya kok Sultan Pajang. Aman dadi tuwa. Wau jane enom munggah. Oh. Munggah wau enom. Berarti jenenge Hadi Wijaya dadi tuwa ngoten. Oh. Kok ora gantaran jam kok malah ya. Dadiane. Lho, nek kula kan tenggen foto ayu. Bar ketemu langsung yo pinunjul lah remuk kok pinunjul. Nggih. Lho sing gandeng nyang aku karo. Nah. Nggih, saderengipun niki ngaturaken sugeng rawuh, aja ngaturaken panggung. Pak Moel Yadi. Yes. Thank you, Diajeng. Aku biyen siapan pisanan yo gregap. Lenten apa? Nen. Dendra apa? Takarani yo temenanan. Temenanan apa? Bulno yo sak ditriti le muni pelantangan aku yo durung ngerti yo. Oh, dadi kan intine gelo. Mboten gelo. Salaman kok pelantangan ngoten. Mboten gelo wong tak undang kok. Oh, ngaten. Mboten nek jenengan ngoten niku le kan ngertine aku wedok tenan. Ngertine wedok asli murni sejati. Besan ngerti, besan asline kok lanang. Ngoten iku nek jenengan mboten eling ngoten iku rasane ya padha. Wah, metu sebuah. Sembahun mbak kakung. Sembahun berkah. Ngerti nek sumuk. Iki elek surate. Nah. Pokoke dalu menika ngaturake rabi panuwun dumateng Rama Ganepo. Jis, sembahun Pak Ganepo. Ya, topo. Ugi nderek ndedonga kagem warga. Kruwet. Sumbragung. Mugi-mugi tansah pinaringan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsal berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayahipun. Amin. Dongamu piye, Lek? Mugi-mugi guyub rukun salaminya tetap bersatu. Anginipun patus pangko jiwa lancar. Kesami pun bejo dunia, bejo akhirat. Amin. Lho rak sing rupena, aja mung mburu dunia, dunia iki ra ono enteke. Lah, ning ra ono putuse. Niki wau. Kebak pitakenan. Babakan warga kluwet. Babakan apa? Jenengan rumiyin ah. Saged melanglang buana presiden kula Rio Masino. Lah menika badhe dipun tangeti. Babakan. Terus sing dikandheke saiki wis umure pira? Sing kula weten-weten kula niku to. Sakipun paut. Jare keguguran. Lah terus kaya ganti Pak Lio meneh mangkok. Ternyata yo geleman. Lho mbesan keguguran iku tilase tesing kok. Lah sing ireng ora resik gulo sikile bayine keri. Wah iya. Mosok mosok sikil ra ono kukune, Pri? Ra ono kukune. Ono sikil bayi kok kebak ulu kalong. Alah. Matur sembenere menika wonten awala saking bayi sing bakul kipas. Nyuwun lagu. Apa iki nek caping gunung? Nggih. Alamat apa iki? Kretek RT 36. Nggih. Sisan nggih. Nggih. Niki wonten awala saking Gudeg Dalu nyuwun sinom nyamat mawi bawa saking Pak Ruswanto. Nggih. Kalau menika nyuwun caping gunung kalian pepeling. Ayo. Sing pundi rumiyin sing diajeng di slirani. Apa sih Kek, Lek? Apa ya ya. Pokoke ya caping gunung ya gelem, pepeling ya ora apa-apa. Merapa riyen Bapak Ibu caping gunung apa pepeling? Enggak nyuwun sewu. Jeng nggih niki dipun tampi kok ndak aku darani. Oh, iki kaitan isinipun. Ganjih to. Sih. Menika saking Mbak Ruswanto, Pak Ruswanto. Pak Ruswanto niku tebel lho.
Saking Bekasi mereka. Oh, saking Bekasi paling bebingan 200.000. Yeah, ya, sembah berkah. Tapi saking Bekasi terus no budoyo. Iki tak disungsungke kanggo kowe. Aku ya kowe ngalah ya sama iya, mama. Gue nentu ku kotak. Gue ada cengel. Oke, ini gue saking Mbak Rois, Mbak Kaum mau. Mbak Kaum kok. Kepiling kali. Sinom. Cabe gunung. Oh, cabe gunung. Oh, sinom. Oh, dirune ana. Dari Pak Kasiam. Nggih. Pak Dalang, Mbak Limbok. Ibu. Lah kok ngono lho. Nyuwun sinom parijata kalian pepeling. Saking sinten mriku wau Pak Kasiam. Paring bebingan 200.000. Alhamdulillah. Ya iki ambek kowe meneh. Aku meneh ya, Nak. Busunte kabeh. Ya. Padahal wong ayu ki resikone gedhe lho, Pri. Mula aku sik nyuwun sewu kudu dipethuk. Lah nek jawi kula kudu dipethuk. Lah ngapa? Lho nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing tergoda enggak. Wah. Jadi wong lho. Dulu bintang kamu jeneng kerut ka jebulane wonge geleman anu diindekene tengah sawah gelem diindekene lah nek yo kucem sak isih ngundang kaya ngene ngono. Lah jaman kowe tetek dhisik kae ngopo? Lah nenek-nenek kan bayaran. Pemaksaan yo itu meneng. Podo-podo le dosa nek bayaran rak diulek. Aja wis sing tetek ki lerenono. Ora pengu kesehatan. Tur meh yo mengotori wajah kota. Heeh. Contone rak kuwi lho, wis insap online aku. Marsen. Sing buka aplikasi kecelakaan gitu. Apa? Melicet. Melicet. Aplikasi kok babak bundes. Sebabnya tetep rukun salaminya warga mriki. Amin. Kermajane ya luar biasa. Mbak-mbak iki foto desel-desel aku ngene terus. Lah kok ora ngerti nek aku iki ya jek fungsi ngono lho. Foto iki kok. Lah kowe mbak-mbake lah Pak Duko foto karo aku njaluk digandeng. Pak kula lanang iki Pak Ben ngono. Padahal Duko ayu nek kaya ngono ya. Ya aku kok Pak Duko ya iso kilap bare aku. Wis pokoke. Haun iki we ler niki ustaz iki kilap kok. Ha niku. Ya Pak ustaz iki. Kula mboten wani kok ndak mati yasin ke. Apa kowe niku anggrepun paitan sak gelas e bablas. Ustaz kok sak gelas niku lho. Weh. Banyu putih. Oh, duh. Ya gone nom kabeh ya jes marai semangat. Lah iya. Jare sing ngentem mau sing dilirik-lirik kowe. Jeneng ngentem ki nglirik karo ngelok idung ngono kok. Kuwi anggo ngidoni kowe. Kula weling lho, ampun kali sing ijo niku. Lha ten apa? Ae lara gula cara. Sehat-sehat teman-teman. Sehat-sehat. Ayo diaturke apa iki? Cape gunung apa peling? Cape gunung ya. Cape gunung. Nggih. Getune metu. Lah aku metu jam 12 iki lek nek yo wis paleh lanang. Aku ning ngantek karo Pak Duko. Pak kula lek gayah nopo nek kesuwen jenggot kula sak cukul aku. Sampeyan ora ngerti. Wis rong jam nang pondokan. Lah sampeyan ora ngerti. Jejer tak lompat kowe banget to. Lho kedhangaten mengke nek mboten rak bubar esuk. Jane libuan tekan jam 04.30 rapopo. Ora apa-apa. Lakon dibadut ki sesuk yo. Dalane omahe yo kene wae yo ngopo piane tu. Aja kaya yo kowe iki nek keterak srengenge malah lanang lho kowe. Lek kok ganti lipen anu jari kepunceten bareng nganggo lipen abang jari kaya bar mangan pitik urip aku. Kadek judek aku iki. Salahe wong lanange dandan kowe iki. Nyawamu kowe dhewe kok. Kowe nyawamu. Lho lho, rasane nyawamu mudhun ngene wae wis. Ngapa? Padahal duwe kok lek dadak sing-sing. Tak deleke kok. Saben bengi. Nang. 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 Nang
Aja kaya-kaya lenceng gleng. Napa? Kok ndak susumu doyong? Lho lek ya wis doyong ta? Doyong nengen lah lah. Dituak sih. Benakno mah. Lah iki kancaku anarkis ya. Ora aku rasa. Ini benake kene iki aja nggo tangan tungkaan. Jenenge Panyudor kira kangen wong itu pemuri. Apa? Payudor? Abrakan kanebo kok Payudor. Pemudin lah, pemudin lah. Ngapa tak arani penguripan? Lah ngapa? Jadi bayi kaya sok sehat, mergo air susu ibu. ASI? Air susu ibu ASI. Iya. Terus paribasan kaya bocah sok pinter. Iya. Kaya mergo dikai air susu ibu. ASI. Karena gen kecerdasan anak itu terakhir dari ibu. Sing cerdas sih kerso menyusui. Sing bocah ora gampang kena loro-loro, imunitasnya tinggi, ora gampang loro-loro itu ya mergo ASI. Iki ya ASI. Air susu iblis. Sejedor pengen mas. Karku jadi konco tak kempili ngono bang jatuh atau konco lah karena kau demen soda kok demen wewe. Gelem mau dijamin kelengar kowe mbak. Rapa mau pesan iku nek kulino nyaman kok. Yen menajeng hamong karo sabar mas, ayo kontak sama aku ya. Jadi antarane presiden karo Yogogi kompak bersatu. Jadi antarane Mbak Kakung karo putune iki Mbak Kakung gudulmu. Kowe nganggo hidupe bareng isak kok Mbak Kakung. Ora cantik, cantik. Elek kok. Sesuk farsesku tambah gede-gede. Iki mumpung tukang kendangnya saya nong bisa diakusi diakusi babakan apa? Ya pokoknya sampai nanti cuma gulung-gulung itu mantep nih kok udah tak ngajari ini kalau kenomen ini berarti kalau dalangnya baik no kan kok yang ngakas kue ya kok ini dalangnya ini menalarkan ayu kue ayu-ayu dibusinnya kok sih dipilih aku lah ya merdone kue kira ya so gak nyaman lu pengen dicerah ini jari oke wong lanang saya dulu karo aku merdone kalau wong lanang bayar kok wih pengedar. Lha wong itu orang cilik bodho ora ngatu, wong itu seker-eker golek pangan dhewe, mandiri. Ora mung kanca wingking, gak kudu separeke wae. Wong itu iso menjadi garda depan. Betul. Betul, Mbak. Direwangi nyambut gawe kadang perlu disepeleke. Ayu jadi tanding-tandingke, pinter jek goleke mungsuh. Nek nuti wong lanang iki gegempung ning ati, lho ngoten lho. Nek ngerti wong lanang gempung. Gempung ning ati larani PHP. Kowe iki ngandake awakmu dhewe to? Aja to. Tenang karena apa? Wanita itu 80% menggunakan perasaan, 20% logika. Nek wong lanang kok kok kan logika, ora mikir perasaane wong wedok kaya ngopo, prihatine jerite kaya ngopo. Bet. Betul to, to. Wong wedok rekose golek pangan ora di anggap mongko tugas golek pangan iki wong lanang murni wong lanang. Ewa dene wong wedok iso ngewangi golek pangan iki bonus. Ya saiki sing wedok iki sapa? Ya aku to apa menungso kowe. Kowe iki wedok. Wedok. Paling nguyu hade. Engko nek lungguh kok an nyapu dalan. Arwirone lho Mbak nyapu dalan. Bu. Lambir atimu ra padha. Ayo bacutke. Yeah.
Ki bokong lho Mas, ki bokong nek kan sepet. Napa bokong asri. Lho, nek jadi sekarang iki tidak hanya visual lho, Pri. Wong aran iso mudeng nek ayune ayu kowe. Nek didelok jek prawan ora mimin sejek prawan. Ciri prawan iki lho, Pri, walaupun kuru, kene kurang gerong-gerong. Kadang kan ana tok kene kerong, wadah sabun ngono kae iso tok kene gerong. Terus dengkule ora kopong. Ora kopong. Terus bokongnya walaupun ora sih mau ora melotot tekan kiri kenceng tetap stay di tempatnya. Wah. Ya wes stay di tempat munisine anduk iso mbok setel kok. Senengane. Suarane kok koyo kebuli bantal ngono kan. Meneng wes ngetoke pantu kokong. Adite. Tua lho. Omongan lho, Pri. Ora tua yo, maksudnya tua itu pasti. Tapi jangan jadi tua yang merepotkan banyak orang. Tetap produktif, tetap aktif. Mulo-mulo nek iso yo olahraga, nek dahar yo sing dadah kira-kira amak suka sili anok iki. Gula ora tak pangan pisan. Uyah yo wis ora tak pangan. Lah mangan apa? Mangan kacaku dhewe aku. Wong edan. Adalah kerja di dahar. Aduh kok Pak Dan. Malah kayak kanibal. Panas. Udan. Arian. Yo. Ngombe dawet. Ngombe dawet. Rasane lagi. Terus. Mugi warga kruwet. Katah rejeki. Amin. Rejeki ki ramung duit, tangga kang sayuk rukun guyub bersatu ya rejeki. Bojo sing gemati ya rejeki. Anak sing pinter ya rejeki. Sing tetep ibadah apun ya rejeki. Dadi rejeki tidak perlu soal uang saja. Kenyamanan batin ya rejeki lho, Pri. Iya, Le. Coba duite akeh ning anake telu mencret kabeh. Bujuni rata mulih nopo ra gempung. Kayak setanting gitu. Setanting. Setanting iki status berbante. Oh alah. Kisi bu uruk niku to. Kisi bu uruk. Parianku apa ya? Apa? Pak Bambang. Pak Bambang. Mangan tahu. Mangan tahu. Oh. Sing nonton mangan. Mugi sukses selalu. Amin. Allahumma amin. Arep parian mele. Kok diajari budhe. Iya. Karo budhe. Engko tak terapi. Lah dicerai Pak D kok gila lho. Aku malah ringete sak grotol-grotol. Pak golek nggon, lho Pak golek nggon karo Mange, aja ning kene. Lah karo harapan ya aku bojo. Aja kira ya aja gak mbak, aja ning kene. Malah sing gampang malah piro ngono kuwi. Kok piro to? Piro to mah? Piro to? Biasane nek ning kono nyelawe, nek ning kene mbo. Dalok, Bu. Ning mojari kae tangane 18. Pengen. Panas sutenang alik tepe wis iso rasa goso dae sone batu ngono kok lha piye kok aku nggowo mic dobel kok oh golek kanca iki wae dicari golek kanca arep anjang sana ngono geno Kak
Dari bapak ini dewe. Sugeng dalu bapak lo ya. Ini barang mer. Satian raja sarata. Nyuwun lagu rujak jeruk. Oh ya aku gatu ane si nong kita aja sih. Saking Soto Budi depan Gor Finarsih. Laris manis berkah. Soto Budi kiatnya Pak Kulil. Laris manis berkah lumi tuhel. Pari bebingas 150. Tukang bapak tukang pilih selaris-laris. Ulangi. Ulangi. Nyarati kayak ngono lho. Tanjung Presose. Tukon bobok, tukon pilis, dipilis, bobok. Bapak ini pegel-pegel, laris yang orang ngarep. Laris. Lepas itu saya nggak tahu payu. Oh. Suara kan pun payu, saya belas kejamakan yang beri. Boleh kejaran ya? Sekarang ya perawan. Saking aditur, kangen. Oh, kangen kokon. Karen Sugimin. Iya Mas Panut. Paling bebingah kali atu sewu. Mugi-mugi aditur lancar, lajeng soto budhe ugi pinaringan lancar laris berkah lumintu. Langgamipun nggih Mak Cangi. Iji. Iji mampir. Yeah.
mandek ya, Jas. Heeh. Monggo, Bu. Iya, Nak. Bu, Bruk. Wis rem-remen aku ae. Haji arene wis. Mas Hadi, saya sudah kembali cantik toh. Cantik lo lek bengi. Nek awan ya bur bledong ning omah kok. Aku susah lho, Bre. Nek apa? Karena saya iki belum makan tak gawe kolam renang. Waduh. Jadi ning desa kan cah cilik-cilik do pengen melu nut ya ora masalah. Bali sing bapakne iki ya melu nut renang. Aku ki nek nang makan ngerti dhewe. Nek nganggo anduk ra ya kemunggahan kok kentalku ketok. Nek kemudunan dodoku ketok dadi wahaya aku. Malah serang nganggo apa-apa wae aku. Karwane aku. Kolam renang ini Mbak Mimi niku namine kolam renang Tirta Glugut Kencana. Lho, tegese napa niku? Lah niku teng isoran pring dadi nek bareng aku sisigan kabeh. Oh, aku gak glugut. Oh, alah. Dipadetke ya karepmu. Ya. Sokor pisan ya. Matur sewu sembah nuwun iki kathah panyuwunan kathah ngatensi nika. Sampun, mungkin mikir ku ya mudhe nek mulutmu mulut berbisa ya. Menapa, Mas? Niki sinan bini kok kula ngaturaken aku ing panuwun dumateng para kadang saking grup-grup nika. Gumathok sewu sembah nuwun nika Mas Dede Aryadi. Mereka wonten pamundhute gugur gunung saking Polsek Moyudi. Wajih. Saya sembah. Wis disawer 100 karo Pak Polisi. Pak Polisi. Bari iki wis digaruk lho, Le. Garuk ora apa-apa lho. Tugase polisi ngayomi masyarakat tok. Nek ora gawe kapitunan kok digaruk. Iki aku anu kok pri? Ngapa? Nek ketemu polisi iki wedi. Lah wedi polisi iki mengayomi masyarakat tok wedi. Wis tuli lho. Pistol kok loro siji, loro ki apa bae? Pistol dinas. Heeh. Kuwi nek ditembakke iso ngurangi jumlah penduduk. Sing do angkara murka. Lah sing pistol pribadi iso nambah jumlah penduduk kuwi lah. Aku kan rahasia kan rahimku kering soalnya. Ya garek le ditembak sapa nek nggo pistol pribadi nek ditembak kowe ra ya tempuk peluru do peluru kok. Sembah nang gugur gunung kurnawan nggih. Sekitaripun. Kani nyun sewu. Nggih. Dengan dumateng pepundhen Rama Ganepo. Oh, Pak Ganepo niku sejarah. Sejarah nggih sapa wae pokoke. Nggih. Monggo Pak Ganepo. Ya ini enak. Pak Ganepo. Menika di dapat panggungnya. Sama ki menangkani kanthi para penyuwun. Sepatu. Sepatu ayo. Kakek Pak Ganepo. Monggo Pak badhe ngirang. Thank you.
Pun sepuh. Nggih. Oh. Program dia. Mau kan pun gandeng lho. Lah nek kan kesanipun to Pak digandeng kok njenengan lampah mriki. Nggih. Oh, carane pripun? Ya kula sing tangi. Oh, mboten nggih. Oh, kualik, Pak. Oh, kualik. Monggo. Ya, Pak Ganipun. Kados napa niki? Pak Ganipun badhe tindak pundi aja ngawen ke jarang. Kewan pinarak Pak, mau makan ibu ngapa nih Mas Pak Dalan? Pak Niki, saya sudah nubun dengan ibu saya ngerawakan bintang tamu yang baru berkibar ini nepi, kita jangkepi Pak Niwun tapi biasanya ibu sama Sinom ajeng selidurnya mau belok Pak Niki? Belok mau belok mungkin terus ke Endowo jeneng si kucing ya rame. Rujak jeruk. Rujak jeruk je derek. Oje derek. Apa tadi Mbak Sutong ya tadi? Lagi apa terpuji Mbak Sutong? Niko. Oh dan Niko udah kafe dan motor mahu lo. Kandele lo anak. Kandele mahu. Ayo tinggal kelanggang colok lagi. Mbak Sutong Niko nerek enek Mbak Sutong nerek rafrah main koprak. Thank you.
iki ana wong kalah saing iso stres. Kang Mas, tresno kula kaliyan panjenengan mriku mboten saged dipun ibaratakan. Menika wonten inggil, menika wonten manuk cacah kalih cucu-cucuan mriku nandhakaken tresno kula kaliyan panjenengan. Ning ngawonipun kok teng pinggingipun enten luwak nggih, Kang. Ya sapa? Mboten luwak iki. Lah kok kowe sing krasa? Aku mudeng, kowe iki memet kok wedok gregeri. Aku arep wujudku bosok nek karo wong lanang ora pak-pak-pak. Oh sori ya. Nek dibayar? Gelem. Arep ora bayar. Kon Mas. Kon Mas 20 tak susu rokok men rokok parkir. Sake. Kepati. Aman. Hey!
Sutomo monggo. Mosok malah kulo. Oh. Ya. Nyuwun pamit Mbak Suto. Nggih mosok mboten isin rek kulo. Sing mboten pekemu. Ya. Monggo monggo Mbak Suto. Basuto katurang riki mbak Basuto. Nek armu niki mbok ngikok kancane sik kok le. Ya jenenge lambene ya sok wong ayu iki terus monggo mbak. Padha Basuto niki niki dalang kondang. Lah nggih to. Alah suwi mboten roh aku nek nyong Basuto kok kok nyong padasan ya le. Dadi pengen wudu aku. Gawe mek cicer. Sehat, Mbak? Iya, alhamdulillah sehat. Riko. Aku nganu nyekseni kuwi simbol hati wijaya. Eh kuwi, Mbak. Terus jenenge abang lho, Mbak. Iki aku kon ngopo iki, Ki Ajeng? Lho, antenipun panjenengan mriko nek mboten ketoprakan nanging mboten sae. Ki sinetron kok ya. Mane ketopan anak jalanan ngoten lho. Ya. Nah, jenengan kaya pemain ketoprak handal, pamyoro kondang, lho, dialang. Maklar, maklar HP barang. Wingi kan kan pesan to bringi wis duwe karo Mbak Suto kae, wis pramen si Tanjung iku pramen anu piye? Apa loro jumbrang piye? Nah, ya karamu. Ya, apa? Ya karo kowe ya, tapi. Iya. Jumbrange sapa iki? Anu jumbrange April kok dadi patune mawon. Lah apa? Dadi patune kan kok duwi perjuluk-perjuluk iki. Oke, ya. Kayak rapane iku ngido duyu iki. Nggih kula jombrange ra apa-apa. Ya ya jombrange kene ya. Nggih no. Kowe anu Apri Apri anu abdine. Jombrang. Nggih di pripun kok ya aku siaran sik kok langsung kok nyen kok ya. Siaran lek wis nyiar lek. Aku sik. Ah wis nyiar. Nggih. Senajan jatuh ora penyiar RR. Iya. Nuwun para mekso. Suarane kaya sugiman. Wilu cendaru. Wilu coba bagian karo kanca sandiwara ketoprak. Nyangga dosa. Kowe nyangga utang kok. Ing kateparan dalu nika kepareng babar cariyos. Duwadine candi Prambanan. Wadili para kore pangkaya gati Bandung Bondowoso dalu niko kajibah dini Mbah Suto seniman saking RRI Ngayogyakarta Princess Aprilia Sucipto Susuki dalu niko ngayai dados Gedibal Abdi wonglo Gedibal Wonten ing mantasane video ati tetungguling maragono mustikane tunggus tusing pesinden. Mimin angga iki dalu rika kajibah dados Roro Jonggrang. Ingkang dados Roro Jonggrang panjenenganipun Mas Suki. Kados budi kula encar menika sugeng midhangetaken ngantos paripurnane kala menika. Ing wana segara akeh bebanten akeh korban bocah padha kelangan bapak wong wadon padha dadi rondo kabeh mau bakal gawe bantung piro kula pitados Gusti Putri Gusti Putri Gusti Putri kok jaga aku mendang sungkawa kaya lo kuwais rapi sonetes kulo pitados Gusti Putri ananging nandang sungkawa menika mboten maksa kelodok
Mboten keparen kelatuk Gusti Putri. Bunda rusak awakku yo piyo. Bangke. Banjur aku melu sapa dene kraton ku ana sekolah dadi Karangabang. Engko nek bangun teko rene piye aku lan momo. Nanti patene encus. Wale. Wah, iki lek ro ra kan. Ono ono. Yo. Panjenengan mereka sinten balas? Apa ya wong priyantar balas Roger. Kenapa mereka kang ngaran Bandung Bondowoso to Gusti Putri? Ya iki menungso murah tata kang gawe raja pati kono sekara suthik aku nyama kowe suthi siji. Kang bedah kraton Wonosegoro kuwi aku Bandung Bondowoso Senopati saka Pengging. Dados mereka ingkang merjaya Kang Mas Kupala menika. Sing merjaya kadangku ya iki menungso murang tata iki. Jonggrang. Lunga saka kene. Aku ra sudi nyawang dapuranmu. Dapuran pring. Ketoprak nganggo dapuran barang to. Lah mungso kok sakarepe. Oh iya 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 ora apa-apa. Lajeng kersanipun panjenengan mereka kalian Gusti Putri mereka kados pundi? Wonosegoro wis kelakon tak blengket. Wis apa jenenge? Wis kalah. Kalah. Kula kowe saiki dadi putri boyongan. Manuto kowe tak boyong ana ing Pengging. Balekno pisan gas. Manuto tak boyong ana ing Pengging. Pisan gas. Kowe budhe. Edan kok kene iki. Wis sedaya Kakang panjenengan kok saiki ya wis boyong nalarmu bantu. Wis minger nalarmu. Kang Mas Prabu Kupala turu gering praloyo merga saka pokal gawemu. Prajurit kowe entek kabeh. Oke bebatri ngono segol. Kok aku gelem tok pek bojone apa aku jenenge wong. Aku isih mikir. Ngantek ra suaraku. Wong ayu ki mbok ora lelewa kaya ngono kuwi to. Aku mulai ngateni, aku mau aku lupa ke posibel kalau wong lanang. Kowe ora bakal tak suanke marang Pengging marang Kanjeng Sinuhun sapa jenenge lali aku merprae. Wiramarmoyo. Rama Damarmoyo nang kowe bakal tak pundhut garwa dhewe. Bandung. Ana unen-unen bedah praja mboyong putri. Nah, ayo nanging nek aku diboyong aku ora. Aku cek datang bulan. Kok datang bulan iku lho. Nggak niku datang bulan apa mbeyen dah. Unen-unen kleru kuwi mau. Ning wis dadi pancen praratane kaya ngono kuwi. Sapa kang bisa mbedah negara kudu boyong putri. Mula kowe wis kudu tak boyong. Lakoni. Piye iki biyong? Kek pripun to Gusti Putri? Kapan jenengan nyuwun bebono napa ngoten? Etok-etok ku samudra. Kowe tok gelem ngono apa piye? Heeh, kowe arep njaluk bebono apa? Sing apa benar-benarnya apa piyo? Sing Bandung Bondowoso ki ora iso nglakoni apa piye? Jenengan nyuwun bayi sewu sewengi kudu dadi ngono apa piye? Bandung. Piye? Aku gelem tok boyo menapa kene aku njaluk bayi cacah sewu sewengi kudu dadi. Oh. Jur. Jur atau go opo? Aku bak bayi. Oh, bayi ta santri. Kok bayi? Bantu. Bayo banci tak kro lho kowe. Kok banci cacah 1000. Banci lurus bingunge negara kok. Bantu. Aku njaluk ngapura karo slirane. Le aku kipo-kipo karo kowe mau sejatine aku mung nodi sepira tresnane Bantu marang Jonggrang. Tenan kuwi. Aku gelem kaboyong ing Pengging Bantu. Bebanmu apa? Nanging aku duwe punagi. Aku njaluk candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago-jago padha kluruk sadurunge para esuk. Ya. Ora gantaran wektu yang candi kasembadan aku bakal kapoyong ing Pengging aku sarujuk. Nek ming arep njaluk candi cacahe 1000 ya tak pinangkani dalam semalam. Wong iki limbokane wis dini hari.
Nanging sekosok balene Bandung, yen candi mau ora genep sewu, ateges ora kasembadan sliramu mulya pejonggrang. Mesthi wae aku bisa minangkani penjalukmu. Iki kok candi ora mul? Nggih kang ngono. Candi. Arep sido gandrunge. Lah iya gandrung se. Gandrung candi. Ya wis, tak pinangkani, nanging kowe kudu gelem nglanggati aku dhisik. Candine sesuk. Ora ngono, Mbah Suto. Ngapa ya? Ngalahke praja bedah putri. Heeh. Ya ngono kuwi. Ha iya ta. Putri pite ireng buntut mubal putih. Pite ireng jenggo tumbal lho, Pak aku mah. Dawang ayu. Lali ta aku? Dawang ayu. Sing disawang ya ora ayu malah. Dadi marake buntu. Kinarya tolak berantane. Mes-mes sedilo ngono. Dawang ayu mesmo sedilo. Kinarya tolak berantane. Melinjo tinutut tanggung do wong ayu pipinya rampe ngambil astani pun tadi iki lho pipimu iki rak ya mereka wonten cathakipun nek cathakku kukulipun kepiyep malang neng dalan sarentek wong ayu kok manut ya bujung dange padaran kula menika langsung semlenget napa nggih padha ngurise kok nang ngurise maksudku disentre ula tenda mar kanginan milar milir esemi denin tritin trit doh esemi siti ning merak ati ngaten nggih heeh murum nawang sa sanjo ben kita kowe iku ayu banget ngono lho nah jadi nyelakit lho aduh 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 biyong ayu kang dak tresna dadi plotrok lho, Mbak. Ya, Gusti Putri. Panjenengan kali Bandung Bondowoso, kok sengak-sengok. Kula sawang saking mriki ya, Bapak kali ayah romantis banget. Bapak kok karo ayah. Bapak ibu. Kula pernah akrab sih jangipun nggih Kang Mas ben kersane. Aja mbok jambak lho. Esmu kang aku ciuman makawe raningan ane oh ya rasane nek mangku sipe apa mangku. Lah nek ngoten niku rak malah mung kidi karo slamet jagongan. Mbok pilih sak lumahing bumi sak kurpe langit mriku mboten-mboten manut ingkang bombong lah mongkok manehipun kejawi namung kula lho Pak. Oh ora ngono kang tak tresnani wanita bejaba mung sliramu. Niku kadhe kang ngersakaken kula mawon kula tolak lho mergo dipun jenengan. Tenan kuwi.
soalnya dereng cocok ke tungane. Aduh. Kayak ngadek, kok gak pupune Bandung jebuk. Pentil pelem. Pentil pelem kan? Pentil pelem kang dino so. Salaman gae. Candi Sewu. Wis kabeh kabeh. Bagus tenan kowe Bandung, bisa mutar nang apa kang dadi panjal. Mula gelem kowe tak boyong ning penging. Iya, ora esok ora sore jonggrak kabeh ning penging satu. Nek kabeh mau kudu diitung kan permati Bandung. Mungkin rumah kali ini. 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 M